Wes. Arep tekan kapan awakmu ngelamun terus? Iya tah. Dikandani kok. Lah, gini toh? Terkadang aku ki mikir Mas. Ngopo kok aku gak iso pinter kaya awakmu kuwi? Terkadang urip kuwi emang gak adil kaya sing mbok rasake yo. Tapi awakmu ngerti apa ora? Kadang urip kaya awakmu kuwi iso wae dibingini karo wong liya. Lah kok iso Mas? Ya iso. Ngene lho Yud. Urip iku sawang sinawang. Kadang wong sing mbok anggap pinter belum tentu uripe penak. Ya semono uga sing mbok anggap goblok durung mesti uripe sengsara. Contone, ana wong goblok tapi sugih. Dadi gak perlu mikir sing nemen-nemen. Lah, ana wong pinter tapi uripe sengsara secara ekonomi. Lah, kudu mikir kenceng ben apa? Karepe iso keturutan. Ngono lho, Yud.